Wah, iki Jataka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru ning kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisore ndamakan. Titah ora luput ora kleru. Teka arep cemrungake ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbalekke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntrangin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni gunturangin. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nanging anggenipun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Dipanawesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten kitang sekedhik paduka Dipanawesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Esti ning manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah boten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung
titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prabu Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Trata. Menika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Prabu Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Prabu Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang Raka ing Sidhi Pangodalutal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong. Menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Adi Prabu Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Trata, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adi Prabu Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Trata, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Rataya menah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Ora tedas, yakin. Kawah Candradimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trata, punapi? Sakmangke Kakang Trata dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Trata, punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangodalutal menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dununipun Bagong. Ternyatanipun saking petanganipun ingkang Raka Sidhi Pangodalutal kelepetan menika mboten kelepatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng kadang werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trata mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trata wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuwaning dewa. Kula menika kami tuwaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput.
menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trada, nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti Ngakarya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewakaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trada, punapi? Kekatan anggen kula munjul atur ngersanipun Kakang Trada menawi Kakang Trada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih bali ya bali kaya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngending gone Indra wonten timbalan pukul Brahma wonten timbalan pukulun Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring apus syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandanan astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kelawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta dapaduka Rama Pukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brahma lan Yama Dipati. Patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ning karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe.
Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Beda karo Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya. Oke, ora masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo, ora usah kok ngomong yo. Pinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe nganggo ilmu hitammu kuwi omongane sapa kuwi takoni guys sampean sapa dewa lho takon marang ulun heeh ulun sapa lho Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Empu. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glute ndak basa-basanan ya terus engko nek kuwalan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke.
Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Ngenggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus diis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Ngono tak odeni ngomong ngono kowe. Gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkaring patimu. Pangga tanyane. Iki merkaring maju bicara itu. Mati.
Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas ya. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah ya. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ra dadi yungku sikek. Nah. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wah! Wong edan. Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Waduh. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Anggo ngopo? Engko udut ra ndek geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal, ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo maleso. Ya. Maleso. Wah! Nah, wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok gong kowe iki. Penyakiten piye kowe? Mbok ora usah drewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padake klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Nggih, ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek
Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya, ya. Nek ora tok tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praipno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Wah. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah. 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 Oh, iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal kok. Wis tak lebokke, Gong, saka cangkem. Nanging le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Wah, wis cilaka. Wah. Oh, ayo ndi adiku ayo. Wah, Petro. Ayo, candra wae. Wah, ada. Alhamdulillah bener, Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok warane, ngono. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak, minggir to. Arep tok apa? Jabut genti nyawane, Gong. Men pokoke. Kok jabut genti? Mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke, Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutruk dingonokne kuwi. Kejengget e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho.
Tinggal tak ajar. Yo. Wah, lah edan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah lah wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Ku dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Wis bali kono, mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Marika den prayitna semuriris. Manik Maya. Lah kok ngliga pusaka kadewatan. Kakang Semar. Sampun boten wonten raos sabar malih. Wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan. Gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Weh, lah dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut damel ora klakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dumetangane papat. Ayo, gelot karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa melu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimuka. Weh, lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng keparipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu
menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten ngparengaken Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak! Pak! Saya Pak. Aja, Pak. Kowe aja dadi jole Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Ora ngrasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa kepradah. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok dupak raimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil. Adil dong lu macat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3. Ngandel ora? Didum sik, Pak. Gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak. Emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayangan, nek bapak munggah ning Kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja, Reng. Wis Truk, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang ndi neh, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe ora usah melu-melu. Aku ya ora mentala karo kowe. Aku ya ora mentala karo bapak, ya ora mentala karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe ya arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya dimelu teng Kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang Kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang Kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa?
Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku mbangun iki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun kula nggih digawa rika. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel nglukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata-tenan. Kakang Semar, piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badranaya. Tekan semono ketresnane mas-masku karo bapak araku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke nang kawah ming paduna aku ben entuk Jayandara karo Dewandara. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan, ora ana sing takjak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pait. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ilmu-ilmu karo aku arep pameng lumrah ilmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Wetegok. Aku sing ngrawuh, Pak. Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan. Nek Siwa Togong ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togong ngendi ya? GPS. Togong. Oke, Oh iya. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Pak. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pak Demu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene? Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Togong. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit kowe sandhangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakal awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Togong. Yo. Lah terus
Kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, wah. Lho. Arep ngopo? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, wah. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhakke penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane neng Kayangan. Terus saya tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa ki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh, wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sona iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Triya apa ta? apa? Pusakane Bathara Guru. Ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syarate apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning tak gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan ta piye? Wah, cangkeme kuwi. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat lho. Prayoli dan Manikmaya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Wilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu wae. Aku ki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan.
Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wah. Senengke tenan. Tes ngono. Wo. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora. Sago. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Aduh. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak wis dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Ah, wis. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togok ngono. Togek kekasaran. Togek. Kalusen. Togek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Tak tunyo lho kowe. Suarane Larak ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana Togek. Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek. Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik moyo ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Togek. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar 2 kali lipat. luweh. Wis arep munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Togek Wonten dawuh. aja ngono Togek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos.
Tega nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Mola wis iki. Iki mung arep ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastawa. Nalikane wah tembange dhewe. Rahing dalu wong aku sirap kang lawan. Kowe iki gerangan ya ora tanja kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaenggo ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora Mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. wis benengke wae ngono. Ndak ana apa apa. Kowe kalaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggunge pranone Pukulun. Lali aku. Yam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun sun remet. Dadi mecotot. Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya Pukulun. Kula ingkang abdi utawa tita pujangkara pun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Namung semantena Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing Kawah Candradimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukaan Pringabot. Manik Maya. Dike ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking Dias Baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku
Jebul sing tok kandhakake mau mung lelamisan, ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pring ngapus. Kakang Semar. Sejatosipun kalodhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya. Sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Supados sak mangke dipun dhahar sarengan kaliyan Kang Rayipun Manikmaya. Miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum. Tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku ora sak pejagong karo adikku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mung kari manut Bathara Guru Surawati wis dikestaken dawuh kula. Lang-lang dia mangungkung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih, lahir batus. Pinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming Pelempertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala reng. Wes ora apa-apa, sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah-datan Grahita lamun Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendhahar dening Kelurahan Semar Badranaya, Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara, Wanakawan ketiga dataning Purwadaksina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Kumikun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung. Sabaran kadul wukir moyak mayik saking dias balewur. Warkencang arudayang mak pong mbok bolong kali cedhi sapa sing gawe. Lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru.
Nanging kayuwangan ugi kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Manikmaya. Wah, pripun? Ingkang sekawit ingkang raka isi pangudal-dal menika sampun bombong marem bingah. Dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadhahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dara. Jambu dipun nirmala pramila tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring Rama Dene Petruk. Ingkang samangke boten emut Purwada Sina. Surawati wonten dawuh. Bathara Indra iya wonten timbalan. Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingkang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati. Das pundi tadi lah kok mekaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang werda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ngakarya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titane kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Narada menawi Kakang Narada mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Narada, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu mboten badhe nggarap. Nek wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Narada. Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula nuwun pukulun. Kakang Narada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah, titah ingkang minggah wonten ing kayangan. Lah kula sumanggaken, ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngaten? Nggih, panjenengan ora iso dikandhani, ora iso dielekke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan? Kakang Narada. Ah, monggo dipun presani, dipun presani kemawon. Kakang Narada menawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki? Wis sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika kula trinanggel. Sinten Kakang? Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Monggo, monggo Di. Migunjang kancing langit kelap-lapaton ler ginsanging risang mawe gandrung Janaka ngono Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu Nenamit pasang Kalimantabi tinebena ngiloduni mawing taun 20 kula ingkang mayapun Janaka ingkang abiyanta ngersa paduka mangadi pukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka
saking Sregen. Wah, mau diarura kowe. Wong ki nek tumindak elek mesti biyo Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi? Badarareja sak prapta kita niring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rodo menika pripun? Ah kula sumanggaken, ampun katuran kali kula. Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa Ndungkap angka kalih Pukulun. iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, 3 Kakang Petruk. Kok kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menika kula Kakang Semar Nala Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Rodo. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Ah monggo. Oh dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dak siya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah ndi paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora sandak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Ah mboten kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Sameneika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinomor kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balah ngara kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun Ora kaya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar, Gareng kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru ning kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru.
teka arep cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Narada ki menapa malah gumujeng? Ha nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki, Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu. Kula trinamaken Pukulun, kula mboten badhe ajrih kaliyan Cis Triamin Trisula. Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Cis Trisula ora temama klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Betaran Rada. Oh Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun, kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun, kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kathah Pukulun. Sing didep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong ta iki? Pukulun, sanes kula pun Janaka. Ora datang ngapusi, Bagong ta kowe? Pukulun. Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong ta kowe? Heeh. Gajol sisan kowe. Kene iki le ngampet omong ngerkoso e. Wah, trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami. Tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun, piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar Gareng karo Petruk. Inggih Pukulun, diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang.
Nalikane ora gajek-gajek kendang. Sumubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca Kakang Semar aku ingkang prapta Kakang aku teka bareng karo prapta Kakang Semar kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya ngaturaken panuwun nggih Den sampeyan wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula ibu sepadha-padha sampeyan kok prisa kula teng mriki Google Map napa niku Kakang Semar kowe aku ngerti wae kowe nang endi Kakang Semar nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang ya kiai kok kaya udu ya Rek iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki nala garang petereo Den apa Ndara apa oh genah udu Ndara kok guyune kok nganti nging-nging wah Ndara Janaka gundule atos kowe kok dadi Janaka kuwi Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bandara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning mbok ora ngerti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya
binangun Kakang. Wis ben kok nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya?